maksudnya kula nek sing akeh kuwi apik, sing sithik ya melu apik. Nek wong sing akeh ora apik kan sing sithik tetep elek ya ri. Nek sing akeh kuwi ngerti, sing sithik melu ngerti. Bu, jenengan agamane napa? Nabine. Nabine. Jenengan nggih nglakoni salat? Nggih. Nggih teng masjid. Lah kula badhe nderek salat wonten masjid. Tapi jurusan masjid kali salat kula dereng mudeng. Timbang dereng mudeng kula melu salat, kula tak mudeng riyen nembe salat. Jalaran kathah tiyang salat ning dereng mudeng mung melu-melu salat. Masjid kali salat dhisik pundi? Sing jawab wong kudungan se. Iki wong wedok ora kena bolak-balik. Saiki kelompok kupluk ireng. Mudeng apa gendeng? Masjid kali salat dhisik pundi, Pak? Nah, sing duren, duren. Sing roti, roti. Sing biyen, biyen. Sing saiki, saiki. Pengajian nyecep ngilmune Kiai Duri Azza. Riben manjing jerone A. Di sewaya-waya ditakoni kan iso ngerti. Lah kowe salat bolak-balik ning masjid, masjid karo salat dhisik wendira kok ngerti kok ora ngerti kok ngejak. Ngejak kok ora ngerti. Terangke mboten? Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik, jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah. Soale jawabmu ki ora mikir ketara cepet. Lah wong cepet kan kancane setan ya ri. Diterangke mboten? Nek sesuk bar pengajian niki ditakoni kon dibuka masjid napa salat? Aku arep melu salat, Bu, tapi aku tak takon, masjid karo salat dhisik ndi? Sampeyan takon, lah kowe takon ngendi? Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Angger ana masjid mesti ana wong salat. Niku tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad sing bakal entuk sapa? Atso nek dina kiamat, nek kowe percaya kowe melu, kowe ora percaya ora apa-apa, lurae padha. Cuma mati kowe ning neraka aku ning swarga. Kulo Bu rungono omongane Kiai Kosmarang. Dadi nek tekone masjid karo salat kon takon-takon ngerti. Nek Mekah dhisik meji, nek Indonesia dhisik salate. Mau rene ora ngerti dadi ngerti sewaya-waya ditakoni isongan. Dani, pengajian iki napa cukup? Kulak ngilmune para kiai. Ora tau kulak kok dodol. Dodol kok ra kulak. Nek Mekah dhisik mesjide, nek Indonesia dhisik salate. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil Haram. Sak durunge ngrembug salat, ngrembug masjid, wong madah karo isi dhisik wae, tapi larang isine. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Lah masjid nek ditulis Arab hurufe pinten? Lah wong santri kok huruf masjid kok ora ngerti to ya Allah. Orang ngerti kok neng masjid, neng masjid kok ra ngerti, di bojo kok ra ngerti nek kuwi bojone, di lurah kok ra ngerti nek kuwi lurah. Kan aneh ya ri, kan aneh ya ri. Huruf masjid terangke mboten? Roda mobil pinten? Roda mobil pinten? Salat fardu sing paling akeh pinten tekanan? Apa? Wong mati sing mikul pira? Lah sing kok ngerteni aja kuwi tok tok ya Allah. Urang masjid niki papat mim sin jim t
Dal, lambene apa kabeh? Tantar sithik aku rada budek. Mim, sin, jim. Dibalik kong budi. Mau rene orang ngerti dadi ngerti ben temancok jerone a. Tu sewayah-wayah ana wong takon ki iso ngandani nggih. Niku singkatan sare. At wahyune sing gelar jagat kon ngasta Kanjeng Nabi Moha mat kon maringke kabeh umat ben slamet donya akhirat. Daleni mim sin jim dal bareng mim niki nek didawake maghfirah bareng. Nek menungso, karo menungso, kuwi jenenge salah. Pirantine ngresiki namine halal bi halal. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar. Pirantine ngresiki rembugan. Nek menungso karo sing maha kuasa iki jenenge dosa. Urip kok rak mudeng kok. Ora dosa ra ngerti, salah ra ngerti, melanggar ra ngerti, patokane loro padha gelemi karo ra konangan. Wong padha gelemi kok dosa. Dosa ki yo nek meksa. Wong bayar kok dosa. Sing dosa ya sing dibayar. Kowe aja sak penake dhewe ya. Ya. Nek menungso karo menungso namine salah, penebuse halal bi. Nek menungso karo aparat jenenge melang, penebuse rembu. Nek menungso karo sing maha kuasa jenenge dosa. Kula tak takok, dosa niki napa? Isa muni kok ora ngerti.